budaya. Nuwun sagung para pamirsa kagum Sumawana Putri. Sugeng pepanggihan mari kalian keluarga. Ketoprak Mataram Lestari Puspito Budaya saking Bantul Ngayu Jakarta Madinah. Kebareng wonten dalu menika badhe ngaturaken sandibara ketoprak kanthi lampahan alap-alapan danes waris. Pendhapuk sodalan katindakan panjenenganipun Bapak Sukarman. Swantening paranggana Ibu Ponija. Pranata gending kasta panjenengan Bapak Piyono. Keprak kasta panjenenganipun Bapak Ponijo dalasan Bapak Ngadiju. Sedaya wau dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Junaidi Hadi Manggolo. Munggah dapuaning paraga ingkang ngayayahi wonten lampahan alap-alapan dan swari. Prabu Danda Gedis katindakaken panjenenganipun Bapak Sumanto Triatrejo. Dene Bapak Atijo dalu menika ngayayahi minangka Patih Julung Wangi. Pangeran Suryana katindakaken panjenenganipun Bapak Joko Krisnadi. Dene Pangeran Suryaka katindakaken panjenenganipun Bapak Harun. Dene Ibu Subarmi ngayayahi minangka Roro Danes Pawi. Minak Kendari Putih kasta panjenenganipun Bapak Slamet. Patih Minak Jaribang kasta panjenenganipun Bapak Juanesman. Dene Bapak Sudiman ngayayahi minangka Tumenggung Gagak Seto. Roan Gandari Ibu Tari Begawan Lokantoro kasta panjenenganipun Bapak Puspa. Nyai Lokantoro kasta panjenenganipun Ibu Sri Kuwanti. Dene Bapak Ngadi ngayayahi minangka dados Aguna. Menjangan Gerangsing katindakaken panjenenganipun Bapak Ngatijan. Dene Langkir kasta panjenenganipun Bapak Haryanto. Ibu Sukitri ngayayahi minangka dados Raminten. Dene Lastri katindakaken panjenenganipun Ibu Purwanti. Adipati Gendro Sakti katindakaken panjenenganipun Bapak Keli. Patih Gendro Pati katindakaken panjenenganipun Bapa Tukidal. Dene Bapak Amin minangka Nujum Sidik Permono. Tumenggung Yudapati kasta panjenenganipun Bapak Junaidi.
Surapanggah kasta panjenenganipun Bapak Bandi dene Bapak Pariman ngayayahi minangka Sura Gombang. Abdi katindakan panjenenganipun Bapak Ngadul, emban katindakan panjenenganipun Ibu Asih Lestari. Mekaten menggah dapuk ning paraga ingkang ngayayahi wonten alap-alapan Daneswari. Pramila kasuwun sumangga sugeng amirsani babaring lampahan dalu menika. Nuwun. Sasuwuning gedhing pambuka tumuli kita purwakani. Aku aratna kang Kusuma pepujanku jajan Injil kula. Kok tapi caket to, Mas? ya yen aku nyawang seliramu Ketinggal anjir menika wonten menapa to? ya ora bojone tembung gewet Ndi bojone kegawa bungah seneng penggalih iki aku bisa kelakon sesandingan kamu. Semanten ugi kula Kang Mas. Sak sampunipun kula menika lelados panjenengan dalem. Rasen manak kula menika mongkos sanget. Jalaran panjenengan menika priya ingkang bagus, wijeksa. Apa ya ngono? Menapa kemawon panjenengan menika kagungan. Apa ya sing ra? Boten mangertos. Ora sampe. Ya. ora buka kelawang. Atriya matranyo aros liramu aku tresno Aduh, Gusti menika mangke menawi panjenengan mundur lajeng teng garwa duka. Kurungan dengan garwa. Niki men ketoprak kok ampun diseneni mengke. Tanes Mas. Inggih kula Kang Mas. Jebul nalika semua aku krungu pekabaran ngabarake kahanane sira. Jebul ora nang sawise aku adu arep
lan bisa caketan karo sirah jebul. Sampun ngaten menika to. Aku iki kondo to. Jenengan kok kaya bingung tenan to iki. Lho tenan iki. Jenengan ki ra perlu iki to. Wedi. Kula menika boten remen lho kan panjenengan kagungan garwa malih. Garwa panjenengan menika sing kula kan Mas. Menawi kula dipun kandheng-kandhengaken kula boten saged. Ora diaji. Sliramu bakal tak lungguh kaya ning Jampar Kaprameswari ana ing kraton. Ana ing Kadipaten Selong. Ya iki baguse kaya ngono kok ati rebut ya ora iso. Sliramu bakal tak dadake ibu-ibuning para wanita ing Kadipaten Selong. Menika sae Lho ya tenan. Iya. Ini saupamane aku ki duwe rasa tresna kepengin mundhut garwa siramu ndak nggake nang Jampar Kaprameswari ning Kadipaten Selong tak yo siramu saged to. Injih kula saged Kang Mas. Jiwa raga kula pasrahaken panjenengan. Menawi kula menika boten kelampah dados garwa panjenengan dalem, awung kula nemekani pati lho Kang. Gedene semono tresnamu marang Ponka. Aji mumpung. Ana wong mulih ditutupi lapang. Kok nek ditutupi ra ya dibuka. Ora apa. Bisa kantur kandang. Daneswari. Mau aku nek agong. Karo dilo sulo. Karo ditendang. Nah, sak wis Injih. aku kok kepengin Aduh kan aku kepengin sliramu uga aku kepengin anggonku nelakake tresnamu aku. Wah, tresna kula menika aku sangat. Sampun kula blakaken bilih kula menika tresna saestu Kang Mas. Sejinipun kata saged menika lho. Aku biyo percaya. Aku bapak-bapak kaya manut weh. Enak nggih. Rada ngisor men. Kalau dinas pipine. Oh iya. Dah. Ora kan sing alon. Alon. Aku kan Mas ikhlas sanget lho Kang Mas. Aku gendean anakku ya. Injih. Ayo saiki aja ngomong. Saiki. Saiki kok. Panjenengan mantun. Ayo Ora iki kok lakon tur kandang. kene aku. Pun kakang iki diperteki karang yo. Ayo. Pun petaki. Ndi iki sing diperteki apa ya? Ya kan dikandang kapan? Iya. Dikandang Ya. Waduh, sambat ora suwe-suwe iki kok bojoku nesu. Ora nek nesu ora. Lah panjenengan gelem menang aku. Ora. Kelakon tenan aku. Iki sedane sing ngembang aku apa bilang. Mano. Aswari jombong ayu
Orang ira babar pisan aku bisa kelakon sesandingan karo Putri Daneswari, putri saka Kediri. Daneswari. Jebul ning sakjroning pangimpen. Ngipike mesel iki. Mati! Kaget kok tak tiba. Wonten menapa niku? Kula kok patikan. Sing cetha ana wigati sing bakal tak kandhake tak ngendikake marang. Wonten wigat Senajan iki wayahe tengah wengi. Aku kudu blagake opo kahanan sing ndak lakon ning iki wengi. Keladi opo? kinten bingat olaya kate. Oh, Jalipun sampun dalu. Ayo. Ya bener pancen ngaso nanti. Kuwi le anggon-anggone wis ora karuan iki. Iki pun pucul ya. Wah, ya kuwi ayo aku ora main. Ora main. Antaran pun dia sepuh. Ya ora apa-apa. Senajan tuwa, sepuh nang seliramu ki bakal wakil kurang kok. Oh, iya. Ngene to. Rak. Seliramu ngerti. Dampar kapramis paring ana ing Kadipaten Sleman tak urun sing lenggah. Iya, si komplang. Nalika semono aku utusan karo Tumenggung. Oh, ngendira ya. Nanging kasunyatane kan titipan iku ndumono kabul kawusan. Malah anggonku kepengin nggarwa putus kok Kediri yo. Kang Sesilih Daneswari. Nganti gegawane sakjroning panjenengan. Nanti kau tak jadi pangin, iya. Lajeng wonten pangin kados pundi. Gawang-gawang aku wis dilatih. Dilatih Putri Daneswari saka Kediri. Nanging kuciwane. Kuciwane kok jebul ngono sakjroning pangin. Lah, aku nimbali sliramu supaya ngadeg. Senajan inok saiki ana ing tengah. Ya aku kepengin ngerti. Nganti gegawa sakjroning pangimpen kuwi. Apa werdining pangimpenku ana ing titipan siki? Nuwun Bapak tinggal Pak Ci. Kulo bakalan pangimpen. Satus sing jambul wangi. Napa saking cuci manah kulo? Ngene to. Senajan kowe iki sepuh, nang ndak anggap sliramu wis luwih pono luwih ngerti mbok menawa perkara tawi babagan pangin. Lo kita aja, nek sepuh
Mugi malah duda napa Kanjeng? Duda. Inggih. Ah. Tunggan iki pate lho. Inggih. Senajan sepuh tuwa, duda ayo golek meneh kok. Wah, nggih. Niku Rak yo sak wong-wong Kediri iki rak yo ana to ayo rondo-rondo. Kepiye rak yo ana to. Nyuwun pangapunten. Piye? Nek masa pasumpenan kula nyuwun. Tak pendian kagungan sepuh. Kok wonten ing kadipaten pun Selo men. ingkang sampun buntat kampung. Lho. Sik. Kok sliramu ngandhake aku duwe sesepuh sing kira-kira bakal bisa ngudari ruwet rentengku perkara pangimpen. Inggih, sapa? Kok saged ngudari pepenggal sapa? Popo pegawan sithik mah. Begawan. Oh. Bener kowe. Inggih. Ini nek miturut kowe apike timbali wae. Timbali mawon. Wes, saiki aku njaluk ditimbali. Wes kacau. Begawan sekitar Indonesia ngaturi pambagio kawilujengan rawuh iku wonten ing papan menika. Kasihan makaten. Saderepun kula lan rumiyin ngaturaken sikap kula iku Ya, dawuh sami-sami. Nyuwun pangapunten sinaosa menika wonten ing sak tengahing dalu. Nanging kepeksa kula nimbali dhateng Rama Begawan supados ngabiyantara wonten ing papan. Jalaran wonten perkawis ingkang kawit kula badhe kula suwunaken pirsa dhateng Kakang Patih Jayapinang. Kasunyatanipun Kakang Patih boten saged merdekaken utawi udari ruwet renteng apa ingkang nembe kula lampahi wonten ing titiwanipun. ngaten. Lajeng perkawis menapa dene wonten ing tengahing dalu menika kula katimbalan sewu. Ngaten kok. Wonten ing dinten ingkang sampun kawula kula menika sampun utusan janten tumenggung Gunayekti supados lumarat wonten ing kraton Kediri. Wasipun kula menika kepengin kagungan garwa putri Daneswari saking Kediri. Kula menika kagungan panguwas nggih menika adipati wonten ing Kadipaten Sira. Kula menika mboten klentu to Rama. Jalaran kula kalengan adipati menika kepengin mundhut garwa putri ing ratu menika timbang to. Nuwun sewu. Kados pundi? Bilih ngaso dalem ngersakaken badhe mundhut garwa. Menapa sampun wonten pepetinganipun lajeng putri saking Budi putranipun sinten? Rama menika kados pundi to? Panjenengan menika kula mangertos sampun sepuh. Nanging ing mbok bilih kula ngendikanipun dipun gatosaken Rama. Dipun gatosaken. Nuwun sewu Kanjeng. Iya Kang. Ngeblak ning mawon mboten sak. Bodhi sik. Iya. Bodhi sik Kakang Pak. Iya. Jalaran saben-saben sowan ngabyantara ning ngarsaku Iya. ora nate nggatekake kok Rama Begawan.
Kula sampun matur. Kula menika kepengin mundhut garwa Putri Daneswari saking Kediri kok panjenengan tesih nyuwun pirsa. Nun sewu, keranten kula menika sampun sepuh. Napa malih menika dungkap dalu. Dados kula katibalan sowan wonten kadipaten menika. Tesih wonten raos ingkang kirang sekiso ngaten dados panjenengan kula menika kirang poso. Nggih. Boten dados menapa, Rama. Ingkang baken panjenengan kula timbali menika supados merdekaken dalaran kula nembe kemawon nemahi pasumpenan. Gawang-gawang kula dipun wadosi Putri Daneswari saking Kediri menika. Napa badhe dados kasunyatan kula saged sesandingan kalih Daneswari? Napa kados pundi? Nun sewu kadherake Pak. Lajeng panjenengan menika anggenipun menawa menika wanci menapa ngaten awit ing dipun westani pasumpenan menika wonten tigang perkawis perangan. Menapa menika? Nun sewu. Ingkang sepisan pasumpenan menika dipun westani Titioni. Titioni. Nggih, lajeng ingkang napa kalih menika Gondoyoni lajeng ingkang napa menika. Ya, menika kadang. Mboten kecu anggon nggih kakang kawan. Ya. Tak trimo ya Kakang Pamit. Kasunyatane yo sliramu yo. Pancen mbok menawa Rama Begawan sing bakal bisa dari Repot larang wonten jalan ya Pak. Salajengipun Kang, kados pundi? Ngaten. Ing dipun westani pasumpenan Titioni menika tumrapipun tiyang bilih pasumpenan menika wonten ing antawisipun tabuh sedasa punika tabuh pasumpenan. Menika Titioni. Nggih. Lajeng Gondoyoni. Menawi Gondoyoni menika tabuh 12 dununipun tabuh kalih. Lajeng Puspa Tajem. Puspa Tajem menika tabih kalih dumudinipun wontenipun swantenipun sawung ingkang ngaten. Jadi Titioni Gondoyoni Puspa Tajem. Lah Titioni menika namung pasumpenanipun tiyang ingkang nembe sare sesonten nalikanipun siangipun menika gegojegan kaliyan rencanaipun dados menika dipun mestani lamun menika namung setulungan. Menika lasalajengipun. Lah Gondoyoni menika pasumpenanipun tiyang saking antesipun jam 12 jam kalih. Menika estunipun inggih wonten magaitanipun kaliyan nalikanipun siangipun. Dados wonten wekdal siang menika nggadahi penggalihan utawi nggadahi pengangenanen ing dereng saged kasembadan lajeng kedawe wonten ing sadurunge panyuwun. Salajengipun. Puspa Tajem menika pamimpin ingkang nemu wonten wedinipun pasumpenan menika. Dados kasunyatan samangenipun. Menawi menurut tetanganipun ing sampun kalapat menika Puspa Tajem menika pamimpin ingkang dadi kados kajuratan. Nun sewu Kanjeng Adipati. Kados pundi lho? Lajeng pasumpenan panjenengan menika mlebet wonten perangan ingkang pundi ngaten? Nggih. Lah kemawon. Ama kula menika menawi sak sampunipun kula mireng sakedikanipun Rama. Menika pasumpenan kula menika kalebet perangan Gondoyoni. Oh, kan Gondoyoni. Nun sewu. Bilih wonten ing ajaranipun para Brahmana para sumpena. Bilih i pamimpin dipun Gondoyoni menika estunipun namung menapa dados kembangipun yang sae. Tebih saking kasunyatan mbok bilih panjenengan manggadhahi panyuwunan, panjenengan gadhahi gegayuhan. Ananging pamimpin panjenengan menika pasumpenan mlebet wonten ing Gondoyoni menika niki dados kembangipun tiyang ingkang sae. Rama. Sasampunipun kula mireng
ngendikanipun Rama Begawan Prabu. Leretipun ngendika panjenengan bilih pasumpenan kula menika mboten badhe dados kasunatan. Ngaten to? Ini jepakaten. Loh, sakmenika kula badhe nyuwun pirsa dhateng Rama. Ya, kados pundi? Panjenengan menika saged lenggah sekeca sinten ingkang pareng. Nggih panjenengan. Nuwun pamunten ta. Iya. Badhe rembagan tenan kawan. Iya ya, ndak keparake. Kados pundi? Panjenengan sesepuh. Leres kasih dia Ing Mekah. kebak tawah ikan. Nggih saged rekodaya supaya Kanjeng Adipati Dodong putri saking Kediri kang bisa nurake sejarah kadipaten kakang. Nah, bener. Bukan Kadipati. Pasumpenan menika estunipun boten saged dipun pareka. Awit sedaya menika sampun dados peranganipun dados ketentuanipun Gusti Kemungkinipun. Dados dipun rekodaya. Bapak Pasumpenan Gondoyo menika estunipun Nun Sewu. Menika namung dados kembanganipun tiyang sare. Mbok bilih Kanjeng Adipati menika badhe ngersakaken dawuh kaliyan putri Ganeswari saking Kediri. Menika estunipun Nun Sewu nggih. Boten badhe kedadosan ten. Rama, Terus pundi ya? sedangu kula midhangetaken pangandikan panjenengan menika sansaya boten sekeca. Lajeng kitahipun kula kados pundi Kanjeng Adipati? Panjenengan boten sah ndrewili kados dene betet 1000 nebo ing tepat Tegalan. Panjenengan kersa boten ngrekodaya supados kula saged kasembadan ngaup putri Daneswari saking Kediri. Nun Sewu Kanjeng Adipati. Bab perkawis menika jejering kula menika resi. Nanging wonten minantesipun bab perangan kados ngaten menika. Sampun Rama. Dados kula boten saged menawi merdekaken pasukan panjenengan menika kedah saged jauh kaliyan putri saking. Lah, menawi ngeten pedah menapa panjenengan lenggah sekeca wonten ing Kabupaten Sleman. Mboten wonten ginanipun panjenengan deku-deku wonten ing anggen kula jumeneng adipati wonten ing Kabupaten Sleman. Pun mboten wonten ginanipun panjenengan Dados panjenengan Kanjenengan ngepun badhe kepanimunan menika. Estu menika boten saged ananging mbok bilih panjenengan ngersakaken saged daud kaliyan putri saking Kediri. Nun Sewu nggih. Boten wonten ateges menika boten sarujuk nanging sedaya menika sampun dados persenipun Gusti. Panjenengan boten saged dalatur kula lan badal kula panjenengan sedaya Nun Sewu. Menawi mangke wonten perkawis-perkawis sing dadosaken dedah wonten ing bumi Sela mirah mriki. Nun Sewu boten badhe. sampun kula mboten takut jabat jenengan pun. Nggih sampun. Karamane. Kula wae. Piye kahanan kaya niki? Untuk Sumatera urusan dalam. Dene wonten sowan wonten ing Kadipaten. Senopati dalam. Napa nenggoso tawis? Napa kira kepetan kamar wonten ing lakon Kediri. Nanging kok kaya ora sonto penggalihku. Yen aku kudu nunggu suwane tumenggung. Noyak wis saiki ngene teh. Lajeng besok dalem. Mangsa borong katentremane Kabupaten Sleman. Sawetara aku bakal pindhahi pribadi lumarat ana ing Kabupaten ana ing Kraton Kediri, aku bakal nglamar Putri Daneswari. Nek tak pun dawuh. Yo, Sengkan dalem. yo, ya.
Beda karo teh aku ya. Aku piye nggonmu jan? Ana aku ora ngono kuwi. Piye? Bakate lonen dhuwur keren wong sak desa. Ayo kamu nek ditokke. Kon aku nek yahan iki ra iso metu. Aku iki kok Kudu ono syaratnya nek iso metu. apa? Bisa iso. Apa sih kan? Iki pariane kok njur. Ora kok wae sing parian aku gak ora saiki. Hah? Gak ora. Alah. Gak kowe dhewe. Hah? Gak punya yuk kowe yuk. Aku lek kesusu. Hah? Ora apa-apa. Penak kesusu dhewe. Gak muni ya. Aku ke komuni. Tak jajan ya. Ya. Alam mentul anget piyayi sentul ayu banget. Jadi kan pinter ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ana kok borong iki muni piye? Jarene to nek wong muluk salam kuwi nek ana sing jawab padha-padha entuk pahala. Lah aku ya pengen untuk pahala double kok ya. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak jawab dhewe ben aku untuk pahala. Aku le nyawi gampang. Piye? Yo. Aku enak banget. Ayo to. Aja dhewe iso. Apa do karo ngene iki kok? Aku tak utang duitmu ya iki sing go nyaur sisan. Apa cah ini? Ya. Bengi iki acara apa ta? Iki. Heeh. Jare supit. Iki supite Ponijo. Oh, supite Punijo to? Oh, iya bener nek disupiti Bang Griseni. Kok disene? Ayo, ayo nek ngene Pak Punijo ki aja kudu disupitke kok. Kok aku wis tau ngerti nek ngene Pak Punijo ki ukirane ali. Bener ukirane ali. Gek mongko to, nek ngene Pak Punijo ku mau ora disupitke yo suwe ra dienggo apa per. Ayo wis kaset. Ling. Kae wingi kae sing ukir-ukiran kae kudu semut. Apa? Apa? Ayo ukir. Apa ya? Ayo kuwi. Ngene Punijo apa? Kok ngomong aku ki ngomongke teras kok. Apa? Aku kuwi yo, ayo kuwi mencagak kok yo. Kuwi mencagak kok yo. Sing bener iki acara apa? Iki. Heeh. Aku mau ora cetha. Oh, ora cocok. Ora cetha. Ora iki acarane nganu apa jenenge reuni. Reuni. Heeh, reuni. Sampeyan karo aku lek suwe rata ketemu. Apa karo sampeyan rata ketemu. Dadi iki jenenge reuni. Heeh. Kalau sampean ki kecil cilik lentir kae. Heeh, saiki Mulya. kaya apa? Bukan damai. Arek kanane ra kewat kok iki. Kok ngene iki? Pokokan sampeyan ora apa-apa mbane iki tipis. Kowe ngerti tipis iki perkarane ora ngerti. Apa? Kok kan manggo masalah. Pae kowe kira ngerti sejarah. Apa sih? Lah kowe iki ora tau kene kok dadi wong. Apa iso? Amane usahaku seneng kawan iki ra mesake to. Wah, iki tak openi. Tak dijeke, tak dijek sing apik. Iku nek iso tak jakon iki to. Lah kok tak gedhe-gedhe ra iso-iso. Mati kok bengat. Ora iki wong gumun to. Sakmene iki kudu iki aku karo Mbak Ibu iki. Ora kok pek bojo kabeh iki kowe iso ngayahi kok piye? Aku milih sing kae kok aku. Kok iso milih Mbak Yuku? Aku tuwa milih sing tuwa. Mergane Nek iki bodene koyo dilepani ya, saya tuwa iki saya mentes saya kae sine. Oh, Nek beda karo kuwi. apane bedane? Aku saya tuwa saya pisut. Ya ora ono wong saya tuwa kok saya ora iso. Ayo wis jamak lumrahe to. Saking Aku jangan ngesel kowe kan.
Apa? Ning kadang yo jaman semono iki aku iki dikolo kek bojo. Wis mek apik kae lamaran. Aku itu ditoke kok wong iki dikenali. Iya. Aku yo iki gawe ning kadang pakai mati lampu petromak tapi Ora dikompo. Entuk iki. Aku mau nyekel. Ini iki wah cekel. Cek dulu iki hae. Monggo kowe biyen gek manten anyar karo Mbak Iku, kowe ngombe jamu ta? Aku. Heeh, ngombe jamu sorengan. Oh. Sore tombe bengi jengat. Ning yo baru Tak kei jamu meneh. sing kuwi. Oh, itu kae pepehanmu. Heeh. Sing aku ki wis siap kae. Tak kei. Oh, iya. Aku tak kei jamu meneh, tak kei jamu. Resepe iki. Kepiye? Rok cengkeh jaire. Rok lincing. Baru kepiye? Rok linceng jaire. Rok linceng jaire. Aja keserimpet. Rok linceng jaire. Udah kuwi. Kuwi aja nek gak ditengking. Rok linceng jaire iki jeruk, broto wali, cengkeh jahe serai. Jenenge rok linceng jaire. Nek rok linceng munggo paling gak ora ceng. Wis ora iki. Aku lek agare gesek iki kok. Gesek. Iki. Yo dak kono ki mau ki karena kabeh ki kudu yo ono resepe. Tungane kaya ki mau resepe dene mau sing penting dia bengi ki do seneng ya to. Ana sing seneng. Ana sing seneng kepiye? Suwe banget ora ketoprak, ora gandrung pisan diserake tanggane. Wis saiki Engko nek bali tutuk karo bojone. Sapa? Aku. masa yo kowe. Ini ra. Awake dhewe. Sesuk bali ki nek ra entuk ketoprak apa mau kapan lho kowe? Iki Kok nek ra ditangkap apa mau kapan lho kowe? Iki anu sok dhewe. aku. Heeh. Kowe ki jangan ngurusi. Ora, aku dhewe kalau Dhewe seneng dolanan kayak dhewe-dhewe. Nek dolanan nek dhewe-dhewe ki ora penak. Tenan. Aku umpama ora ana Kang Slamet iki, nggon aku tak kon dolanan tak punjo. Kartu ki ora ngono lho, Sik. Piye? Dolanan kayak dhewe-dhewe iki tetembangan apa kabisane iki? Saiki ngene wae. Kowe dolanan dhewe-dhewe to? Saiki kowe dolanan dhewe-dhewe. Kene dolanan dhewe Polijo ya to? Aku tak dolanan nek bojone. Bojone Polijo? Oh, maksudnya tak jangan kalah. Oh. Ora ngomong. Tak kira ngajak Aku melu bayu ki kanca nek nandur jagung ya nek ngono. Gakne dine kacang ijo. Omahe Pak Polijo ki gede. Atau udah Polijo ki. Apa-apa leboke lebu. Udah Polijo ki gede. Maju tenan. Apa lebu apa wae. Iki ngomongke omah ya, Sik. Loh, iki contone. Seto, krungu kuwi ngene Polijo ki gede-gede apa-apa mlebu. Anggon aku kok ora leboni. Iki ki ngomongke omah, Sik. Ana nggonmu wong Ayo. Ampun, Mas. serap ketawa. Piye iki? Mau ki ana pamunggutan. Iki tak ralat. Kok diralat barang ora ana ditewu. Nun sewu. Aduh, nyuwun sewu bareng. Bojomu sing ngembaki halo ayo. Beto karo aku. Oh, tenang. Aku nang nggih bojo kok ngono kuwi. Tak cekel ngene iki to. Aku iki aku bingung e. Bingung piye? Ngene kok. Aku kisut. Aku yo meneng kae iki. Kita tarik itu ya. Wong aku iki aku iki ana sing ngandake aku. Asih tanganmu ki pira? Loro. Iki karo iki. Kok papat. Nanti sing loro sedap. Ngono kuwi kudu tangan yo. Apa? Mangahat. Perkara iki sing nang ngene kae banyune to. Ayo gek nembang, Nembang apa kowe? Peleng tak gawanan. Waduh dibawani to. Yo iki jam bengi yo. Yo ora apa ben bobo yo. Yo, aku to. Oh yo piye yo. Ayo apike sing Nek punya. ngomong ki sing gendem. Ayo. Kuwi karang wong Jawa kuwi ki ukara minangka donga. Ya nek ngomong apik ya apik. Ora itu dicegah muni mlipik aja. Pisan-pisan ora oleh kowe ngomong mlipik apa meneh mlipik. Islam. Wis muni. Hai. Kang
pacaran. Sahakate angka ing loro iku Tangane ngene iki nyenggal-nyenggal wae. Nang ngono ku. aduh yuk ayo kene kang halo ayo mat oh Ramadan ninyake poso Oh, Mat. Mat. Rukun Islam
kowe iki wis tuwa. Aku iki yo tuwa. Hah? Belum tuwa. Kowe Sing ngomong sapa? aku. Hah? Aku. Enggak ada lagi itu. Delok bojone kok mat. Yo biasa. Iki nek dong njaluk ketucake ya muni. Ora muni bapakmu ora. Ya. Sesuatu kan aku nyeloke kang. Ape lho jenis selamat iki ya. Kangge selamat Oh, iya. Wong urip ku sing digolek ya apa to? Selamat. Selamat. Iki ora ditanya apa to? Selamat. Selamat. Selamat iki wong endi? Tak takon. Wong jimat. Nah, kuning nggih, Bang ya. Boten dijae boten gadah griya. Iki bojomu kabeh. Nggih. Mbok tuwa. Iki mbok tuwa. Sing mbok enom. Mbok. Oh. Sing mbok tuwa lha wis dari liyane. Oh. Aku niku padha sing mbok enom. Sing akeh banune. Nggih. Nek mbok enom niku tesih kemoto. Nek banyu niku akeh sing mbutuhke niku nek napa nika musim napa nika Jenenge kekeringan. ketiga. Dadi nek putih-putih ra mandak sesangu. Iki pengen apa wae wis sangu dhewe. Iki mau do tetembang. Nggih. Suarane apik-apik. Oh, apik banget nggih, kula apik banget. Wah, bojo kula sing nom niku Apik banget. tanggaan. Kira-kira regane piro? Oh, 750. Menyang ping telu. Itu saya kepingin dinyambung ngatur lah diculke kok. Tak kandhani ya biung lama. Iki mau gaweane wis rampung. Oh, tetembangane ya. Nggih, aku kok mboten Ngopo? bali pirsa. Ngopo? Angge kula Arep ngopo? mboten apa. Kowe arep ngopo? Kula niku ki nembe Arep ngopo? kula. Arep matur ngopo? Kula niku Nek matur ki sing bener. alah alah kula. Ora tau. Dadi sembrono lho kowe. Lah niku lho bojo kula niku nak wong niku sok ketinjolake njol. Alah. Niki niku jane mek nggon apa niku mek karepe tok. Jane niku nek bojo loro ya digorke kabeh. Aku niku nek esuk nek upame niki niku pas rombol niku kula golek tak pun kok. Oh, gak apa. Ada dolan. Jak napa pun ijo. Kowe Ijo to. Kowe lani karo Pak Kowe iki Ponijo. kok bojoku pun ijo ngerti napa nang ijo. Sembrono lho. Tapi kok Kowe iki abdiku lho. Lah nggih lah kowe Ora kena tumindak sing kaya ngono kuwi. nggih boten. Ora bener. Kula niku nang Nek dikandani abdi, nek dikandani abdi iki kudu manut. Nggih. Nek bendoro ngendika apa wae. Kowe iki tak kandani kok dadi nututke aku lho. lah panjenengan yo saking mriki tindak mriko kula ki lah yo jeneng abdi lah nggih napa nggih. Iki bojomu ki mesti seneng karo aku. Angge dadi nek umane kok milih, kacak 5.000 umah milih sing ngendang kok. Kowe pilih sing kendang. Kan milih sing ngendang. Kan mesti saya milih sorjane lorek-lorek. Kan ngendang iki kok aneh lho, ngendang bisa ngendang. Kira-kira aku apa sing dikawal apa sing ganggu. Aku dilenggaki. Oh, nggih, nggih. Aduh, iki kok bisa blokan iki kok jare dilenggake. Lanjut iki mau bawa iki piye? Aku mboten. Iki mboten. Orang ngerti. Nek bojomu lak ya kowe luwih ngerti to ya. Aku paling mati ale merem. Ayo, gak bisa. Lu gak bisa. Semua dari. Yo ngomong tak kandhani kabeh. Nggih. Iki ning taman. Kowe ngayahi kewajiban. Iki ana pranatan. Sapa sing ngomong ditabok? Ngerti apa ora?
sampean bisa kepripun? Lah kok ora tau. Aku kan bisa. Sampean mau pripun ning bisa? Aku kan bisa. Nggih. Nang taman ki ana pranatan. Nggih. Nek dadi api, Dadi api. kudu ngestokke janji. Wis tok jawab. Ana pranatan sapa sing ngomong ditabok. Nek iki lara tenan, Mas, lara tenan, Mas. Wong loro ngrasake lara apa meneh wong loro. Ya toh. Jenenge sing tak kesake. Kuwi kowe iki janji karo aku. Alah, jenengan ngerti kena dipinten 2000. Dimaksudi di ngajeni toh. Ya napa ki bali jajan. Oh, Mangune yo ora Bendoro naku. bendera tamu. Cuma dewe mangga. Kita kena dipinten 2000 gak perlu bali. Tawangi. Iki nek bang iki mamane 7.000 ngono kelananan. Ayo kelananan lho, iki 500 lho. Coba coba piye ta? Ayo jenengan iku pripun? Jare dawu diadeni diadeni ngene lho. Nek aku ra mau ki kowe iki wedi yo. Aku tak rene Jarene penjenengan Aku kok medeni iki kepiye ya penjenengan rawuh. Tegese kowe iki wedi yo karo aku. Nggih, Ampun kok ampun wedi to. Iki rak nang ngono. Iki arep dene kon ngajeni kon. Walah iki penjara rawuh. Takon meneh kono. Nun. Meneh kok ngomong kabeh. Meneh, kabeh meneh. Aduh. Jo tenan-tenan. Niki tanggung jawab lho sampean. Anggere jam 2 nggen kula niku ucul. Nek jam 2 ucul. Tamukan iki pun mek jam 2 sampean. Iya iki proke. Yen kula sak ucul tegese napa kula niku nek ambon ngene iki ora sesawah. Niku nek nggalu niku lekas ngeculke kebun niku jam 2 ben. Oh, kaya Nang sing ngomong kene kula sregep. Anak bae Pak Penijo e. ya kaya tak bingung tak kowe jaten ya iso. Kowe jaten ya iso. Tak dikit. Kowe jaten iso. Kowe jaten iso. Jatilan dados.
banyu mili. Jon kok plebunan kuping kok golongane gunung kok kaya ombing. Gimana ya buka? Saya tak tinane. Wah, kok aku. Weh. Saya tak ganane iki. Ya Allah, bledet 100 kosan ini. Aku bari karo 12 pasar meneng adol aku mbak aku. Kok adol aku? Aku lagi nek dagangan aku menak kok. Alah, bunder. Menul-menul gosok sithik ombi. Ya aku akan 10 kok kene kosong. Aku sampe suruten yo. Iya, tak delok ya. Ora kok nek ngene sithik ya. Sih. Wes aku wes. Wes, ora. Aku tak ndelok biasane kecuran nang kono kuwi kok nggonku kebos kabeh sih. Nek kaya bojomu ki, Wah, tekan kono-kono jebrane. kaya bojomu ki nek dodol aku makume piye? Si, kok bojo kula pun boten kula dol lakone. Saiki bojomu Nggih, pun boten kula dol. Ngerti boten sebabke. apa? Ampun kisut. Aku ora laku dalan. Ada nih. Gon kuwe aku nek tak. Aduh aku yo melu jadel. Aku ora tau aku nang pasar kendeng, tak kei merek Apa? ABC. ABC ki apa? Aku bener cokoten. Kan kuwi asal tulisi beda meneh. AMA. Apa? Aku melulu A. Wis sakake bojomu wis ngandhamu kan. Lah apa kuwi dapat kote desatur kok. Nek aku ngukele kamar aku tak ndorong ngono. Lah wis sangu to kowe sih? Wis sangu to sih? Ora. Tanggo. Aku ngarep tak Nanti jangan tiga sopo. Yo. Paling ini ngodo rupa. Ya, piye to yo? Joro pasar dimek-mek kaya ngono. Joro pasar iki. Bojo mangga ndara pate. Bojo kula menika. Kersane pun nami nggih menika resik. Kula resik ale piye? Ayo panas kaya Sekongar. Mas piye? Sekongarnya. Aku mburi. Ngarep. Maksudnya aku ngerene nek saka ngarep kuwi. Kowe ngerti ngarep ora sih? Ora kowe kaya mburi. Kowe ngerti ngarep ora? Ora. Hah? Ngarep piye? Amongi dhewe tak dudoke sih. Nek gokong iki mapane ngendi? Kene. Mburi to. Ah nek sing ngarep kaya beda sih. Ah, tak do iki kok. Nuwun sewu Doropati. Aku kula niku saiki masak mbah omah e Doropati. Dadi kuwi bojomu. Nggih, niku sapaya obat entek. Nang saru Dewa Paten menika kan. aku kula menika remen sangat kegojekan. Boten menapa-napa dalam sedaya saged rumaket anggenipun antawisipun bendera kalih Menika anu Ya. mergi 100 menika. Aneh Aku mbok ya aku dicekak-cekake ngoten niku to ndara putih. Oh, aku dhewe tinggal untuk kemarin sih. Kok diparingi karo omah. aja semelang perkara kuwi. Engko tak suwunke karo Pak Ponijo. Monggo Tak yo nut apa?
Iki. Kula niku namung gumejeng bojo kula niku leren ngombe. Niku wong kaya ten pinting. Iki nganggo lap kok kowe. Ya. Tapi saya tak gumune kok terus mak cengkrep. Lah ya kono omblok didengkul lah larane tengah mati merono. Niki masane dengkul nek ana pate apem. Abang kalau kan omblok itu kesanggol wae ora halang jamak-jamak didengkul. Wah, apa malah namung sama niku ada pelakon pemain mendelep. Bayar apa semene kan ya iso ngayahi. Iya, ya kan meneng wae. Terus datane itu ada cokot-cokot. Kira-kira ngapun kolu niku. Kowe iki aja meladuk kaya ngono kuwi to piye. Senajan kok piye bae, wong pati iki sesembahanmu yo. Cuma perlu ora madono ngono tapi saudara kok Paman. Iki obatnya jangan boleh ke duwe sono. Bojo kula niku obate gampil kena pate. Lah sing dunya tuncet kene kowe kok. Niku lemane gampang niku. Niku ditentemke sandal apa telu niku. Mbah iki manuk empret kok. daripada dengan kok ngaku. At menika sakaken ati kula menika. Bojonipun sika menika lho. Jadi Kang Slamet. Dadi bojomu ki loro iki. Injih mengatunipun nek ana pate, angge kula senajan abdi niku kula niku bojo kula kalih. Aduh lan ngayahi iki kepiye. Ah, dia kalih matur seperti Contoh nek niku siang menika kula kalian asih. Kula yang bengi kalian kultiem menika. Oh, sampai bentrok siap. Ana awan garu man sawah ramune suwe kok. Dara putri yo aku kan kok tak nerus sampe. Ah, ya saiki pakaian iki tidak. Tidak mesti. Sama tak sakake yo. Nggih, Dara putri. Dara pake jenengan tak kan kujian apa Dara pake. Yo, wis enenge wae. Tak enenge. Nek ana yo susu jahe. Ah, nggih. Nek tak kan susu kok mboten Susu jahe wae. susu mriki mawon mboten kandhane Pak Punijo. Aku sing meres kowe. Ah, nggih. Ya Pak Putri Dara putri, Dara putri, Dara pake. Aku nek lagi tekan rasa mati kok. Oh, anu Pak, tidak kapok. Aku anu mesti Pak Putri. Ya. Yo tak punten. Ya ya. Selamat paro nggih. Ya pun. Iya. Salaman nggih. Ya, mulai ya. Ya. Wonten rakyat neceh-neceh napa gak salah. Ya mengko nang mburi ku tak paring. Kok nek ra ono ya jaluk Pak Ponijo. Kampunge gaweane ya, paman lagi yo. Ya. Nuwun sewu Pak. Kakek pundi? Kados pundi? Ngapa? Ora nimbali kowe. Ora mengko. Oh, tos kula menikahkan selamat. Hah? Kok pate? Aktif dong menika lho. Kalau maksudipun menika damel kuciwa. Ugi damel remening mana. Lah nggih menika kusmaning ayu. Engkang ngangeni wonten rasa sinajan to menika namung dereng ati. Kane sakit menipun penjara. Anak nuwun sewu wong. Menika kok kadingaring sami panjenengan rawuh wonten taman menika. Cetosipun panjenengan kok menapa to, Pak?